Ira-iraan cecok iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak mung sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhune Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok mung Durna. Ha sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang manyor-manyor ra ning Ngastina. Ha to? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tak iso mbukak, kalah terus. Aku sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung cekutas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartomawa, Surtayu, Surni, Sinden ngono iki. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning Slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amok kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Keseron nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kok wani karo Begawan Durna, sentak wedene apamu? Ayo metu jaba. Lho, kok wong tuwa kok ora mikir to. Carane ta. Nek ora aja tak nyoba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing rono. Nek panjenengan maneh metu to, ayo metu njaba. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajane pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nendi pampane wong neter kanthi dayan. Nek alon-alon negara ngamarta temtoke kowe apa aku sing tekani pati. Wah, pendhita tak ingkal-ingkal kare ati. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Kula takon ning datul ya negara Ngamarta dina samengko iki nggih. Nekula sedewa. Saestu adamel kaget sotaning manahipun ingkang putra ing Ngamarta, Bapa Penemban. Sarawuh paduka Bapa ing Sukalima. Mongko sengkan-sengkan datanpa kepoyak. Menawi alit utusan cantrik Sukalima atur nawala agengipun paduka Bapa Penemban utusan cantrik. Paring uninga bilih kelenggan sak mangke kepareng badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Bapa Penemban ingkang putra ing Ngamarta nedya nyawisaken rata kencana saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka bapa ing Sukalima. Kajena tandha bektinipun ingkang putra Darma Kusuma sak kadang kadeyan dhateng Penemban Durna ing Sukalima. Bapa Penemban, matur nuwun nggih, matur nuwun. Dene mekaten anggen paduka ngaturaken tandha tresna tuwin Darma bekti dhateng tiyang sepuh kados ing bapa ing Sukalima. Namung semanten tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menika paduka pisungsungaken dhateng bapa ing Sukalima.
Menapa paduka mboten kemutan bilih sunipun Pandhawa menika tasih anak-anak kula piyambak. Pandhawa menika tasih siswa kula piyambak mila pangraosipun ingkang Bapa ing Sukalima pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula menika wangsul wonten pertapan Sukalima. Pangraos kula Ngamarta menika tanpa beda kaliyan Sukalima, Sukalima tanpa beda kados diri negari Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Panembahan. Dene mekaten wiyo sing pangandika Maduka Bapa ing Sukalima karya bangga ngraosing manahipun ingkang putra pun Puntadewa. Oh inggih ingkang salajengipun kepareng wambabaron ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Bapa Panembahan menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah para Pandhawa sanesipun monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra Ngamarta pun Darma Kusuma. Bapa Panembahan matur sanget panuwun ingkang tanpa pepindhan Ger. Akarya cumeblong raosing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima Paduka anak Prabu ing mekaten menika kala wau lan mugi andhadosna ing kawuningan ingkang sepisan sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika tuwi dhateng kawidatanipun anak-anak kula para Pandhawa jernyatanipun najan para Pandhawa samangke sampun mukti ngawibawa Nyakrawati wonten negari Ngamarta ewadene Pandhawa menika tasih kula rengkuh kados siswa kula piyambak mila wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejeripun tiyang sepuh tuwi dhateng kajuwananipun anak-anak kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta mamban awit saking pangestu Maduka para Pandhawa tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala anggenipun sami mapan wonten ing Praja Ngamarta. Syukur Ger. Syukur rinten panteraning dalu boten kendhat anggen kula nyuwun dhateng panguwasaning dat Kampur Wengdat supados paringa berkah dhateng anak-anak kula Pandhawa ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Inggih Bapa Panembahan matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dungap ingkang mangka kalih mugi andhadosna ing kawuningan sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima menika mboten saking pikajengan kula piyambak pribadi kula piyambak nanging dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana dipun utus dening Kaka Prabu Ngastina. Nggih kasinggihan mekaten menapa wigatosipun Bapa Panembahan menapa Kaka Prabu Ngastina paring deduka dhateng para Pandhawa utawi Kaka Prabu Ngastina badhe paring pidana dhateng para Pandhawa lajeng kalepatanipun Pandhawa mapan wonten ing pundi upamya badhe paring bebingah dhateng para Pandhawa lelabetan menapa ing sampun katindakaken punta sakadang menika ngaten namung saderengipun ingkang Bapa ing Sukalima menika munjuk atur menapa dipun paringaken radi majeng anggen kula ngabiyantur ngersa Paduka anak Prabu Puntadewa supados sakmangke sampun ngantos duna dungkap anggen Paduka badhe anampi dhateng aturipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih kula semanggaaken Bapa Panembahan purbawasa wonten asta Paduka Bapa Panembahan ing Sukalima. Oh inggih matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih anak Prabu Puntadewa saken tumaratap raosing manahipun ingkang putra ing Ngamarta pun Darma Kusuma. Dene mekaten wiyo sing pangandika Maduka Bapa Panembahan mila ingkang saking menika sumangga Bapa kula aturi paring dawuh menggah menapa ta ingkang dados wigatosipun dene Kanjeng Kaka Prabu utusan kelawan Bapa Panembahan Durna supados tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Oh sampun ngantos gadhahi raos kuwatir nggih estunipun boten bab ingkang awrat namung mugi boten perkawis ingkang sepele. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten. Menika ngaten. Mugi andhadosna ing kawuningan. Estunipun wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tangleganing dinten sakmangke menika. Negari Ngastina kados ketaman welaing Jawata. Negari Ngastina kados ketaman begebluk. Monggo kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Kekirangan sandang boga lan sak piturutipun sedaya tetuwan boten saged tukul lan ngrembaka sedaya pecah kasulayah mila boten aneh menawi negari Ngastina tumunten awis boga awis wastra andadosaken nungsang kuyang sangganing para kawula ngudel bingung sami loro boga tuwin wastra dumadakan boten dangu dawahipun sesakit ingkang tumawa wonten Praja Ngamarta utawi negari Ngastina kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Kula piyambak ngawruhi nggih, kula piyambak
nekseni lumados sing pagebluk tumantuk wonten negaring Ngastina. Oh, mboten kanyono-nyono negaring Ngastina ketaman kados mekaten menika. Tumunten ana Prabu Duryudana ngrawuhaken para Brahmana winasih sewa sugata sumados anambak rengkaning praja palandhening ngatindakaken gagar wigar tenantuk karya. Tumuli dangu ingkang bapa ing Sukalima. Ingkang bapa pinastran sumados amberak mewalaking jawating tumantuk wonten negaring Ngastina. Wanci Anggara kasih ingkang bapa ing Sukalima tumuli manjing wonten ing sanggar pemelengan meminta dhateng panguwasaning dat kang Werwegdat supados saged paring pepadang tumraping negaring Ngastina. Nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa nembe udakawis setengah hari anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawuhan dewa sampun karawuhan Jawata nun nggih namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing Karna. Kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh Begawan Durna aja kuwatir Mas lan sumelang kang dadi ati kita negara Ngastina bisa waluya nirmala dhateng Majati jati temah mulya yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh Gusti Durna bapakku Werkudara piye mestine yen dewa paring sasmita marang titahe mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi lan jenenge sapa wawisike sapa adat lupya sing wis kelakon kaya ngono kuwi ra adat lupya sing wis lakon iki ora patiya kelakon kok Werkudara dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake ora ngetokke salirane mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita Durna Jugara nggonmu tapa aku mengo ngiwa mengo nengen ewadene sepa sepi sepen suwung ora ana sapa-sapa tumuli aku tingkem netraku tumuli dewa mau nerusake nggone paring pangandikan piye negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta telu cacahe pusaka negara Ngamarta telu cacahe kuwi jenenge apa siji tumbak kara welang loro payung tunggul naga telu pustaka jamus kelima monggo kuwi pusaka negara Ngamarta lah ger sawanipun ing Bapak Sukalima wonten negaring Ngamarta dinten sak mangke menika wonten Sukaliraning penggalih paduka anak Prabu Ngamarta kepareng paring ampil wujuding pusaka tiga inggih menika tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka jamus lan jimat lima sada Durna bapakku Werkudara piye payung tunggul naga tumbak kara welang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa ujaring para sepuh ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa kelangan pusaka telu kuwi paribasane pepes bayu kang tapis Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka telu kuwi mbok nggo tumbal ning negara Ngastina tegese pundhul Pandhawa bakal kelangan pusaka yen Pandhawa kelangan pusaka wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring monggo kowe paring dawuh yen pusaka telu mau kinarya tumbal ning negara Ngastina bener sing jeneng dinggutku tumbal kuwi dipendhem bener tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta kosek Werkudara nek le mendhem suwe iki iso ilang nek kowe le mendhem ing sametara sedhela wae dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina mung menyang wis pegebluk kuwi mengko sirep-rep kawula tentrem tumuli didudah meneh sawise didudah tumuli bakal tak aturake kondur marang negara Ngamarta wah kuwi tenan iya ora goro apa tau tate Begawan Durna goro karo kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku apa-apa tak waneh-waneh karo kowe najan ngelmu sing rungsik lan rumpil nggone ngupaya aku ora tau tate goro karo kowe tau takon golek banyu suti Perwitasari nyatane ya ketemu tenan apa kowe isih tida-tida karo ucape Begawan Durna kowe isih tida-tida karo pangendikaning Begawan Durna ora perkara tida-tida ning iki perkara pusaka telu negara Ngamarta yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku nang yen to babakan pusaka dienggo tumbal mung bakal dipendhem kuwi aku sing rada tida-tida atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna Werkudara nggih aku tak
karo kowe. Ngastina kuwi nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosek. Anak Prabu Duryudana kira ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa. Ya mung Pandhawa durung titi mangsa kalane iso lenggah dampar negara Ngastina. Mula yen to nganti werku dewa apa dene kembar iki mau, awal bakal maringake pusaka marang Begawan Durna, tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah. Yen kawula Ngastina padha pating slebar ora karo-karuan merga ketaman pegebluk. Oh, Werkudara, kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesake banget. Akeh sing sore lara, esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Lho, kowe damai ngeyel. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, Werkudara nggonamu iki pancen ora ana tuh. Mula sok maca warta, mula sok maca apa sing lagi ngumandang lan kondang ana ing para ngasaning para kawula kuwi kudu tok gatekake. Ya, mung gumantung karo barep kakangku. Tegese piye? Yen barep kakangku maringake, aku ya ming manut. Nah yen barep kakangku ora maringake, sing gedhe pangapuramu. Aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka Jamus Jimat Lima Sada, tumbak karo welang yang lan payung tunggul naga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika. Tumuli ingkang Bapak Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapa Penemban, wonten dawuh, Ngger. Ewuh kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal, mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhuhi. Menika kagunganipun Puntadewa, Werkudara, Janaka tuwin kembar. Namung mugi andados ing kawuningan dinten sakmangke Pandhawa nembe gotang Bapa Penemban. Loh, gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Nyai Arjuna ingkang sampun sawetawis candra nilar negari Ngamarta, nilar kasatyaning Madukara. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Bapa Penemban sakmenika ngaten kemawon. Bapa Penemban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun Nyai panengah. Mangke menawi Nyai Arjuna sampun pinanggih kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Lho, Janaka menika kesah. Inggih kasinggihan mekaten Bapa Penemban. Oh, lole. Ora pisan ora pindha Janaka kuwi mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka ning ora kaya sak gedhagan iki. Yen to Janaka gone lunga saka negara Ngamarta, etunge wis ana sak candra ketutulungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga, sesasi ning omah, mengko 3 sasi lunga meneh. Wah, kula Durna bapakku, gandeng kowe pendhita iso golek tamba tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nang endi dununge Janaka. Werkudara, Nggih. nek kowe mau matur kaya ngono Janaka wis ketemu wingi awan. Apa ya ngono? Lho, bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik maningale. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babagan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggo bakal mboyong pusaka 3. Iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana ing kedhaton negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir. Lho, Ngamarta kok kaya koncatan Yoni? Ngamarta kok kaya koncatan Kekuwung, kaya peteng dedet. Saka pitunganku Ngamarta mesti lagi godang tegese salah sawijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah, bener. Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono, Durna bapakku ngerti menyang endi dununge utawa lenggahe adhiku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku kuwi wis pas. Wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok, Durna bapakku paringa dawuh, Janaka mapan menyang endi? Mengko aku sing bakal ngajak bali marang Praja Ngamarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, Aja wae, kowe aja pangling karo apa sing tak.
Aku mesti sak kaya ngono kuwi to, ming bebeda atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti. Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Jagat lor kuwi opian. Mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah, kuwi wangsulane bocah cilik. Pancen aku isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Ken. Nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi Bapa Penemban? Inggih kula nangge kula menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Namung ngaten kemawon. Samenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa Bapa Penemban. Samenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beta rumiyin 3 cacahipun tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling Praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten negari Ngamarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang Bapa ing Sukalima ngger. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara gawe kaget tak kira yen to Ratu Sabrang ingkang sowan Werkudara apa bareng tak wis padake raine ora panglingi kira Bagong to. Wah, Caedan. Linyilih sandangane endi? Tak kira nek anakku Gatut. Oh, monggo Kyai, Bu. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Nune nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi pun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes Bapa, mbok menawi Bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun Panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Wah, lah Penemban Durna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca lho radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Nun. Tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Kepanen kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kundha saripun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Mengke tak kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padararja. Nune nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun kulunggu. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon, engko dak kleru lek ku nyebut. Mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padararja sapraptamu. Pengentenipun Begawan Durna wilujeng nering Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasar. Bagong Padararja sapraptamu. Panangan Bagong Padararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku tampanana. Nune nggih sanget anggen kawin dadosaken jimat.
tak tampa pangestu tampan ana Bagong nggih jimat nek ana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong nggih ana apa Bagong sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klopo apurenta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula ngunjatuh sampun Prabu Darmakusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong matur sembah nuwun ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong bapakmu ya gene bapakne ajeng pejah lho sebabe apa lara bapakmu lara nggih sak pengkere ndara Janaka Kesah kabar sing kula tampa ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara nilar negari Ngamarta menapa leres mekaten sinuwun. Iya pancen bener mboten gantaran wektu bapak niku opnam bapakmu lara nggih madal sairing usada saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip awake kaya wis ora duwe nyawa ming mripate tok sing urip ming kecap-ketip nek mak ampun mboten kalu nek ngunjuk pun mboten iso ngunjuk kula ya wis omong karo bapak-bapak rasa nganu gegering awak nek mati ya anak-anak wis ikhlas ngonten niku nek bapak tetep mboten purun sedo monggo bapak sedo niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong, saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong, nggih. Ngenten iki. Ngenten niku. Lah ya lek ngomong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan. Mergo saniki niku napa-napa niku sak ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen. Mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku saniki pun lembrah. Iya Bagong nggih ngenten iki Bagong kok wis seru ya Bagong aku iso mari yen kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta kula ya semaur apa Pak matur sinuwun Prabu Puntadewa nek aku butuh pusaka 3 nggo nambani awakku pusaka 3 kuwi apa wae setunggal tumbak padha lali iki Wajilaka iki dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri tumbak baru klinthing karo welang tempe karo welang tumbak karo welang angka 2 payung mutha. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apa. Ora payung mutha. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Lah, pustaka Jamus kelima sada nedya kula bolong boyong nedya kula boyong wonten negari Ngamarta anu Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darmakusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ateges Sinuwun Puntadewa menika
menggalaken lelabuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelem wiwit jabang nganti claprang. Nek mung disuwun ngambil pusaka 3 mesti mawon dipun paringaken. Ewa dene sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika. Kula sampun macak cara Gyatut Kaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso, padake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho, niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Lha nek nesu medeni asli nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undakan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka 3 kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Ha niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi seperang-serpene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabeciane karo bapak. Bagong. Non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka 3 niku. Mengene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Welena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken kok Prabu. Kok Prabu kula aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sak mangke mboten pun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken apa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, kok iso ana masalah? Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka 3 Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka 3 sebabe Ngestina Ketaman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka 3 sing tok kandhakake mau. Mangkene yen saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng belani wong Ngastina. Sampean le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Ha nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula Kurawa Ketaman Pegebluk ha mbok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Ora sida udo. Ora. Sesuk. Ora sida ndelok aku. Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean?
Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Lah niku ra panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Lho. Anu, lu dira pethak. Getih putih. Saedan. Iya, Bagong. Nggih. Tegese lu dira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mamparingke Durna. Mamparingke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Kula napa pangapunten, Ger? Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ingkang sampun dipun leksanani dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watahipun Narendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kaliyan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Kok perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana, gocang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nggih. Sawanipun rumiyin bukan Durna trimbahipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kemunya ing kekeleng. Kongkang niku kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung nang kemawon tablek lendhute modal. Ngoten mawon mboten sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api Ngastina ketaman pegeblok ngrebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Wus, Bagong, ngapa? Kowe ngecek karo Bagong Durna? Mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika menggunakake ngelmu titen. Lah, gunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renak patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, ki nek yo nambah rengkane Praja Ngastina, ajeng alasan apa kemawon kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngene kowe ndakwa karo aku, kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sina Prabu Darmakusuma ajeng mareke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora sanggup padu. Iki ku nggak padu mergo wis wani karo Bagong Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17. Wong elek kalau mripat. Semar kae yo mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip yo mung ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-iraan. Cecok iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak mung sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Bagong Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Bagong Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Bagong Durna.
Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhune Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok ming durna. Ha sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang manyor-manyor ra ning Ngastina. Ha ta? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tak iso buka, kalah terus. Aku sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Jane ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung cekutas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartomawa, Surtayu, Surni, Sinden ngono iki. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Keseron nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kok wani karo Bagong sing tak wedene apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tuwa kok ora mikir to. Carane ta. Nek ora aja tak nyoba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing merono. Nek panjenengan kemana metu to? Ayo metu njaba. Kanthi karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajane pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nendi pampane wong neter kanthi dayan. Nang alun-alun negara Ngamarta temtoke kowe omahku sing tekane mati. Wah, pendhita tak ingkal-ingkal kane ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Kawula ora diwangi ya mudhar tenan. Blajare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana karepmu piye Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Iya. Ndara Antarsena Ndara Gargaca Ndara Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon mundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darana kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil kengku. Yo sing ati-ati. Merga jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu ajeng boyong kali Begawan Durna niku ora ikhlas lahir batin. Yo, wis mongso borongo. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat.
Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong Mangsa Barana nggih nyuwun pamit jinuwun. iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati, iya Bagong sing ati-ati. Ndara Kudara kula nyuwun pamit. Yo Bagong nyuwun ngambil Kang Putra. Yo wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih ngoten mawon nggih mengke ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane merga niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung Tunggul Naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moyong ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Kudara yo ana mangkat to. Oh, mangkat ya Jem. Nggih wis nang dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adik kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku ki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih pareng. Iya. Nyuwun pamit Ndara. Yo sing ati-ati pareng. Yo. Merga kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijan padha ijan upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut kok. Yakin kula jagelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit ki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Mengko kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih? Yo, sing ati-ati. Ndara Kembar pamit. Iya sing ati-ati, iya sing ati-ati Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya Yem. Inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak durna iki arep suwi-suwi ya ta? Iya. Merga pun nggih? Yo sing ati-ati. Sampun Ndara? Iya sing ati-ati. Ndara Kembar? Iya sing ati-ati. Kula tak ngedanjawi Mbuh rawang sulap. Lho kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Ora nggawa dhuwit. Wah, ora duwe. Waduh. Urung ngomong wis muni ora duwe. Cilik Ponokawan. Nun nggih. Pun mboten nang nggih gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki Pate Handakawana to iki? Inggih. Kok oleh sowan kok adoh banget. Kuwi nggo 300. Beto. Nak sili ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuwun Prabu Puntadewa kon nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuwun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara Apa? sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya. Mengko ndak aku ora kepenak urip Bagong. Wah, Ponokawan kentir. Wah, iso gawe wirang ratu Ngamarta. Jejekane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Ya, Yayi, ono apa? aja nganti Bagong kasempyok ing aradan. Tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite dawuhna marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong. Ya. Sipiye ngene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku. Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Penemban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta rubuh. Wah, ya ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budalna kang padha sebengsun kundur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gatining pananggilan. Salajasa kundur ngedaton jruk saking dampar kentara kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyosri Naranata katiyane
Yento Semar nandang loro bisane waluya nirmala tumajati kudu ditambani nganggo pusaka ngamarta katelune pisan mula ora aneh yen ndadekke pasulayan antaraning Eyangmu ing Sukalima kelawan Bagong nanging gandeng elingi dawuh barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku ngayomi karo Panakawan Bagong sing wis ngomong karo wong tuamu Pandhawa Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti claprang. Mula golek ana Bagong menyang endi? Yen pancen Durna bapakku nggunakake Kurawa kinarya srana milara karo Panakawan Bagong. Kaya aja nganti wegah. Bagong belanana Kurawa undurna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku. Gatotkaca, Antarja lan Antasena. Nek pancen kaya ngono aku nderek kersaning bapak. Kang aja nganti kesuwen. Ayo. Bagong digoleki. Kowe karo aku ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong kowe karo aku wajib milani, Kang. Iya, Dimas. Ora lidok ujare wong daplok. Durna iki nang ndi papan anggreng gleleng, anggreng gembelo sirahe suarane kemlotak kaya krakal. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa Durna iki wonge ora tau wani swara sing rapenak. Kurawa dampyak-dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku iki copet kok. Dadi bingung Urataya, aduh kebingungan golek aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayine ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliwire Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa ijen yakin mesti kalah aku. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah nek dikeroyo ya kalah. Nek ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kon watuk.
Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane sapa? Keputusan sampean bilani kula mboten? Gong. Nun. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Condro Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Condro Dimuka di kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Condro Dimuka, mesti kowe tekaning patimu. Aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan nika wedok pondok mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean? Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak iki piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Api ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methoke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sungetku iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong lara iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Nek ming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani, kowe tak uripke. Kowe diantem ora sak lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk to mbawa mujarab kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku nrabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya aku. Nggih, nun mengestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada-ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Nah iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu? Iya. Ana sampean bolak-balik ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Kethono Kurawa, nyun mengestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pancen bener apa sing ngendikake Kakang Penemban Durna. Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih senggune. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih senggune sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata, rasah kok ki ana omong sing tanpa guna. Kowe pokartos lebar ku sing maju.
Kartomarmo kados libur dengkulmu mlocot. Heeh, Kartomarmo sing maju. Kowe aku ya wani, Kartomarmo aku ya turah wani. Aja kemeng Kartomarmo ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep kan ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati. Wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu? Kartomarmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Prembandurna. Bagong, kowe ngalao. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi badang. Wis sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mane remuk sirahmu. Lho. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarmo? Woe lah. Didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, Hah? pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tanggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki ceceki untunan. Ora mlunga saka ngarep aku. Amo Suramrata, Suramrata imbang yang padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti leganing ati bae. Ngapa? Oh, arep modar aku yan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolek-ngolek. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, nek carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Aki sing nggroh ki nglocop bathuke iki. Ki ujug iki. Tambani nganggo sungutku mari. Wih, heeh. Ki nggon unyeng-unyeng ki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iya. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora basa anu pripun? Aku tak manji ning awakmu. Panjenengan aku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius. Iya. Tenan. Lihat ndi? Rajane? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngapa kan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-apake ora apa-apa. Lamun yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu yo. Nek wis mlebu awak aku mesti dadi ampuh. Gak wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Nang Wis. Nang ndi?
Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Weh, lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ra iso mati, mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet-ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kowe. Ki anggere kok ora aku gejeglok tak jak senggel. Iya. Ngampet-ambegan. Weh. Kok ora sida? Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Weh, wo lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Wo lah kae ana wong kae. Tak jak Pak, wo asem ayit to. Jaratan ketok le mringis metu ngolah. Nah, nek mabur Sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, antasena iki arep nyilakake sira kok kaya mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, Antas. Ya apik nek mabur bane rambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian ini ra golek kamar mandi ra ono gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kirakeki gendeng. Oh, tuwa ra sido. Ting klinting kabeh. Wis ra motok. Wis. Nek medun, Ayo wis medun ngono wae. ki arep gleleng iki. Wis nantang. Amun Suramarta, Jayawata, ayo Kartos lebar. Iki Bagong digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang, meguru karo kowe 20 taun legane nganti kuwat. Meripate kok mendelik Wae mata. sajahe mentas meguru anyar. Ora mempel meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok antem glecak. Meguru karo kowe 20 taun. Pecah siramunya. Arepku karo per bulan kowe. ora tau bal Tadi denda terus peranganing para sata Kurawa. karta denda. Dasar Purnyata. Karta marmo kalah karo kowe. Karta denda durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku kene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mblesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek bleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, Mati ya. apa mau kapane? Ayo, Kurawa maju ya. Kurawa
kunjang kanjeng pamit kelapa katon lir kinjanging aduh mawe gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna Sanjang Bayang mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur lho Bagong digdaya mergane kula sawang saing katebian iso ambles bumi Bagong iso ambles bumi iso mabur Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan lho sumanggaken Kakang Prembat Durna lho Bagong aja pamer kuat nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe keparat Gus, piye? Durna beto drei, drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Kethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi sekul jero awakmu. Oke, ayo gawa pusaka suntan aku ora wedi legane atiku, Mas. Le. Entos nalo kimbol manyar-manyar duk ning Dungkul Wana dadi alas-alas wana. Saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong wae kok ngorak arek para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan ayo nek pancen kowe digdaya tandang ngono Kyai Cundha Manik kowe sing wong jireh Penemban Durna durung babak kulitmu durung putung baluhmu kowe wis gawa pusaka Kyai Cundha Manik ayo nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani namane Kyai Cundha Manik. Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersaning sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa, malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Lho. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau ngomong iya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundha Manik semono uga, tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundha Manik ilang dayane. Kuwi mung wesi rongsokan. Ayo tibane nang wetenge Bagong. Aga wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Ya wis, aja kokean gunem sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong.
Ngapunten nggih. Iya, saking pangatenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu kalepatanipun ingkang bapa tadah wadana. Bapa penemban. Mestinipun bapa penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun bapa penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajiganipun Panakawan Bagong. Oh, iya amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sampun ngias dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhahi niat wantun kaliyan bapa penemban Durna. Oh inggih ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babakan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamur Wengdat mugi-mugi pikantuk pepadang nyatanipun Dewa Asung pepadang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa bapa penemban. Kandhak bleguduk soal gembol swara nganti awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin Sekaring Jati Wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat kelima sada wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa kula aturaken Paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit yen kula Bapak badhe ngupati wonten pundi durungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong no kowe tak kandhani ya Bagong nggih ratu kuwi ora kena mban cindhe mban siladen mban cindil mban cindhe mban siladen tegese ora kena bedak-bedake nggih kowe balya ning Karang Kadempel mekaten sinuwun ya Bagong matura karo bapakmu mesti wis tanggap oh nggih ngestakaken dawuh nyuwun pamit nggih. Ndara Kudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan tak ngerti kekuatan kula to? Wente kekuatan apa? Mungsa Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasi Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Aula sakniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmake nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Kok minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa wis Bagong baliya sandangamu kae mau gawanen. Oh iya. Kula kakek kraton e wae. Iya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena ketak ndasmu ora dakoni tenan aku ora masalah
Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, Sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Nyuwun pamit nggih. Iya. Sritena ning pasewakan